Pak Bagus ketemu maneh karo Pak Bagus. Ayo sinau basa Jawa. Kira-kira awake dhewe arep sinau apa dina iki? Sadurunge mulai sinau, ojo lali di-subscribe, like, karo komen yo. Ayo sinau teks sastra bab novel Jawa. Sadurunge mlebu pasinaon, mengko sing arep dibahas yaiku ngenani tegese novel, titikan utawa cirine teks sastra novel Jawa, banjur unsur-unsur sakjerone novel, lan tuladha-tuladhane novel Jawa. Yen wis siap ayo ndang diwiwiti saiki. Sepisan ngenani pangerten saka novel. Apa sing diarani novel? Dadi, novel iku salah sawijining wujud kasusatran. Karya sastra sing wujude prosa utawa gancaran. Sakjerone novel iku nyritakake lakune panguripan sawijining pawongan kang dadi paragane. Kaya dene bentuk karya sastra liyane, novel iku ngamot crita-crita kang rinakit urut miturut pembabakan. Dadi sing diarani novel yaiku wujud karya sastra arupa prosa dawa sing nyritakake laku panguripan salah sijine paraga lan nggambarake kahanan alam lan sosial minangka latar critane. Banjur ngenani titikane novel. Titikan utawa tetenger yaiku karakteristik utawa ciri khusus sing bedakake novel karo karya sastra liyane, kayata cerkak lan geguritan, kurang luwih kaya mangkene. Sepisan awujud gancaran, tegese gancaran iku prosa sing dumadi saka pirang-pirang paragraf. Kapindho critane diponto utawa dibagi dadi pirang-pirang bab, amarga critane sing dawa. Titikan liyane yaiku biasane paraga sing diceritakake akeh lan duweni sifat utawa watek sing maneka warna. Banjur konflike ora mung siji, biasane novel iku isine kompleks. Sakliyane konflik, alur critane semono uga ya kompleks, bisa alur campuran, maju utawa mundur. Sok bisa macem-macem. Pungkasane, sakjerone novel mesti ana unsur intrinsik lan unsur ekstrinsik minangka sarana pembangun novel iku dhewe. Ayo saiki dibabar ngenani apa iku unsur intrinsik lan unsur ekstrinsik. Sing sepisan unsur intrinsik yaiku unsur sing bangun saka njero crita novel. Isine apa wae? Ana tema, tegese ide pokok utawa permasalahan utama sing ndasari lakune crita. Tuladha tema utawa underaning crita bisa awujud katresnan, pendidikan, sosial, budaya, politik, lan liya-liyane. Banjur ana paraga lan wewateke utawa penokohan, tegese sapa wae paraga ing crita lan kepiye wateke. Pangripta menehi gegambaran watak saka kepiye paraga iku micara, tumindak, lan sesrawungan karo paraga liyane. Paraga bisa kaperang dadi telung jenis, sepisan ana protagonis. Yaiku paraga sing duwe watek becik. Banjur antagonis yaiku paraga sing duwe watek ala. Pungkasan tritagonis yaiku paraga sing dadi panengah utawa sifate netral. Ana latar utawa settinge crita. Isine perangan kang nerangake pandununge papan, wektu, uga swasana sing ana sajrone crita. Latar papan panggonan bisa arupa omah, gedung kantor, alas, sekolahan, lan liya-liyane. Yen latar wektu bisa arupa wayah esuk, awan, sore, utawa wengi. Bisa uga nuduhake katrangan jam. Pungkasane latar swasana bisa arupa swasana ngenani alam, tuladhane mendung, panas, udan. Yen swasana ati tuladhane sedih, seneng, nesu, gela, lan liya-liyane. Banjur ana alur utawa lakune crita, tegese rerangkening saka wiwitane crita tekan pungkasane crita. Alur kaperang dadi loro, biasane ana alur maju utawa basa liyane progresif lan alur mundur utawa flashback progresif. Alur crita biasane karonce kaya mangkene. Sepisan paraga ditepungake teka siji utawa pengenalan tokoh, banjur dumadine perkara utawa terjadinya konflik. Banjur perkara sansaya dadi utawa klimaks puncake perkara. Banjur perkara bisa diudari tegese anti klimaks. Perkara mulai mudhun tensine utawa ana titik terang. Pungkasane yaiku pungkasan crita, ending critane kepiye. Unsur intrinsik liyane yaiku sudut pandang utawa bisa kawastanan pamawas utawa punjering crita, tegese kepiye kalungguhane pangripta ana sajrone crita novel.
Anggone nyritakake, pangripta bisa dadi salah sijine paraga utawa bisa dadi dalang kang ora ana sajrone crita. Sudut pandang iki kaperang dadi telu. Sepisan yaiku sudut pandang paraga utama utawa sepisan, tegese nyritakake apa kang dilakoni lan mudha rasa pangrasane dhewe, nyritakake aku dadi paraga utama. Banjur sudut pandang bawahan utawa wong katelu, tegese luwih akeh ngamati saka sakjabane crita tinimbang sakjerone crita kayata kae dheweke lan jeneng pawongan. Pungkasan ana sudut pandang wong kaloro utawa impersonal, tegese dheweke sanyatane dumunung ana ing sakjabane crita, mung nyawang, ngrungokake lan ngerti. Bar sudut pandang, ana amanat utawa pitutur tegese pasinaon sing bisa kajupuk saka crita. Pungkasane ana lelewaning basa utawa gaya bahasa, tegese basa rinenggo sing digunakake pangripta ing ukara-ukarane crita novel. Basa rinenggo iku basa kanggo kaendahan kanthi nggunakake kawruh kasusastran Jawa. Tuladhane Purwakanthi, Parikan, Bebasan, Paribasan, lan liya-liyane. Kaya mangkono isine unsur intrinsik, banjur saiki ayo diwedhar unsur ekstrinsike. Apa iku unsur ekstrinsik? Yaiku unsur sing bangun saka sakjabane crita. Unsur iki bisa ngamot apa wae sing jalari novel kasebut tinulis. Tuladhane kayata prastawa sejarah, prastawa politik, prastawa sosial budaya, prastawa pribadi sing dialami panulis, bisa uga ngenani biografine panulis. Dadi kurang luwih kaya mangkono ngenani unsur-unsure novel. Ana unsur sing bangun saka jerone crita ateges unsur intrinsik iku mau, banjur ana unsur sing bangun saka sakjabane crita sing diarani unsur ekstrinsik. Saiki ayo mbahas nilai sing kok amot sakjerone crita novel. Sepisan ana nilai sosial, nilai iki bisa ndadekake manungsa luwih ngerti lan bisa paham ngenani panguripane wong liya. Ana maneh nilai etik, tegese novel sing becik diwaca kanggo sampurnaning urip iku novel sing surasane bisa nguwongake pamacane. Banjur nilai hedorik, tegese kang menehi rasa seneng marang pamacane, merga bisa katut ing sajrone crita. Nilai spirit tegese surasane bisa ngadepi sikep urip lan kapitayane pamaca. Banjur ana nilai koleksi, tegese novel sing bisa diwaca makaping-kaping, tundhone pamaca kepingin duweni novel iku. Pungkasane nilai kultural, tegese novel iku menehi lan nglestarikake budaya sarta adat masyarakat, tundhone pamaca bisa ngerti kabudayan ing papan utawa daerah liya. Iki ana jenis-jenise novel basa Jawa adhedhasar isine crita, tuladhane kaya mangkene. Sepisan novel roman, tegese novel sing nyritakake bab katresnan, tuladhane ana novel Serat Riyanto sing dianggit dening R.T. Sulardi, Wulandara sing dianggit dening Margono Joyo Atmojo, kumandanging katresnan sing dianggit dening Angi Asmara. Kapindo jenis novel sosial politik, ana tuladhane yaiku Republik Jungkir Balik sing dianggit dening Suparto Broto, Garuda Putih sing dianggit dening Suparto Broto uga. Ana jenis novel detektif utawa crita kriminal, tuladhane Rajapati sing Nyolowadi sing dianggit dening Asmara Hadi, Kelangan Santang sing dianggit dening Suparto Broto. Sakliyane iku isih akeh tulodo-tulodo liyane bab novel basa Jawa. Novel iku mau bisa digoleki neng toko-toko buku utawa perpustakaan-perpustakaan. Kurang luwih kaya mangkono pasinaon ngenani karya sastra novel Jawa. Muga bisa nambahi ilmu lan pengalaman kanggo awakmu yo. Ojo lali dicoba mbedah novel kanthi goleki unsur-unsur sakjerone crita, kira-kira unsur intrinsik lan unsur ekstrinsike kepiye. Oke. Enteni pasinaon-pasinaon liyane neng kanal YouTube Pak Bagus. Matur nuwun.